wilayah mungkin ya. Layak sing payang pasang sound kira kowe. Tau meres aku, si tau meres ya malah kono nyatuku kakak mbak tulari.
kali enak mbok ngono e. Aku ya kekelaku ya lagi rugi kan nggih. Masa wong kene iki ombene susu jaran. Kok iso susu jaran enak era karuan. Lah wong susu prawan. Lah susu prawan apa duwe? Kowe iki masalah mbok kan. Ngapa? Mbok e. Lah pake pas susu jaran arti tubruk dikira jaran. Iki ngono mbok nek mrenyes blok. Mesakno sampe guyu. Oh kare siji. Orang ngono wonge susu meh sangke senenge guyu, dadi merotol. Lagi sik to, naik gambel to. Lanjut deh. Lanjut ke tenanan. Sik lompos. Lah nyapa lagi biayaan kok tampek nih. Ayo. Pak. Thank you.
orang golek tembelan pelem mawon. Aku ora mikir duit ngono kene. Akeh kene apa? Weh, wilayahku weh. Layak sing payang pasang son kena kowe. Mangane wilayahmu. Tapi kira tak jaluk. Kowe bosok bar oleh kene lho no. Sing kene entek. Mbak, kowe engke ora nek susuk ta aku enek lho. Astagfirullahaladzim. Awak dhewe seniman. Duit kene iki ora asal dipikir dhisik dhewe, kene dhewe. Aku mah jalan-jalan ini duit. Mbak, terus rasa kayak duit, Mbak. Oh, coba kayak gini. Iba. Tapi aku yang ngapain. Awal dewe ini kudu ngucap nese. Ini mah dinone apa? Dinone. Awal dewe semelu pasisa luhur. Didungannya senimanya kan segini lancar. Amin. Terus wong kere iki panjang umur. Amin. Anake oke. Amin. Mari dobeni susu jaran, Mas. Kok runo ae parang. Dalam rangka apa? Nglumpukne sedulur sanging perantauan. Iya. Alhamdulillah wong perantauan balik kabeh ketemu bapak ibuke. Wis marem. Nglumpuk karo lingkungan, gagah karya karo dangdut, dingge nglumpukne masyarakat kerek. Oke. Didongakne para anu sedulur perantauan. Lah kok wis dongakne kok ganti aku neh. Kira masyarakat kene. Yo. Lah kok aku ngobrol. Yo. Aku masamu enek e. Ora ngale aku yo ngelak bar enek ulo ning sane sumur. Tak dongakne wong perantauan, Pak. Iya. Iki ora nebak. Ora nebak. Kowe gedhe sembulur ra iku pisan. Mosok nang. Enek uga nek sampe sumur tadungane wong perantauan panjang umur. Amin. Ha. Nah. Yo, siap. Terus kowe piye? Ya sing penting siji. Kagem dulur-dulur sederek ingkang wasul saking perantauan siji. Aja lali bersyukur. Sesungguhnya Allah akan menambah nikmat kepada orang-orang yang mau bersyukur. Dan sesungguhnya wa ita adna rabbukum la in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi syadid. Kuwi rungokno. Aku ngono dinya golek ting kleru dibet. Wah asline iki pedot lho. Ora rambutmu lunyu kok ora ditanggap ae. Dadar ae ditanggap rambutmu lah. Wong iki dongane rasa dodos penting iki ikhlas, Pak. Ikhlas. Kalau niate bener. Ih nama malu bingat. Karek niate. Nah. Apa wing rumane lambeku wong pecat aku. Tak oco. Woi, kudunge apa? Kudunge wong bodho-bodhone. Eh. Ayo. Lah, iki nggonmu to, Mbak? Ya. Oh, nggonmu. Pistol. Pistol.